sun matur banget marang Kang Sira. Saben pendak pisonan aku kang sira tansah ndereke marang panjenengan. Kepriye Pak? Kepareng kula matur. Pikantuk gampang estunipun panjenengan dalem. Anggen kula netepi sedaya kewajiban kula menika boten wonten ingkang ujiwane. Namun boten katalukan. Sungkem kula kabur. Ing asun tampa puja pangestune sun ora ketampan apa. Sanget anggen kawula nampi mugia dados saged jimat. Dak keparang ugo Kang Prayoga. Pangestu akan Kakang Makdum Ibrahim Kyai Sultan. Winantur harjo swandika wonten ing Kasultanan Pak. Alhamdulillah wa syukurillah. Entuk sawapandungane wong nom dene bentu teka ing laladan Kasultanan Demak kalih Sang Sakara. Mong wae ya Sultan. Salam pandungane wong tuwa wae mugi tumindak marang siap. Gagap gugup anggen kula nampi minangka jimat. Kakang Makdum Kyai Sultan. kenali wonten ing Kasultanan gunakan sundi. Alhamdulillah. Ya sadurunge aku matur kang akeh ana ngersa dalem Sultan. Luwih dhisik ayo padha bareng-bareng tak dherekake muji syukur. Alhamdulillah. Dhateng ngersa dalem Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Murah. Ingkang sampun paring pinten-pinten barokah dhateng kula lan panjenengan sami ingkang ngarupi kesarasan saha katentreman. Sehingga kula lan panjenengan sami bisa kumpul dulur berah. Lan kula tansah ndedonga dhateng masyarakat pundi Mas menika? Masyarakat Mantingan wabil khusus dhateng Bapak Sohiful Kajat sabubare nimbali ketoprak agung budaya tak dongak-dongake rezekine tambah. Rezekine malimpah ruah. Kena nggo dandani omah. Kena nggo tuku tegal sawah, kena nggo nyekolahake bocah. Syukur bake kok besok ana rejeki kang turah, kena nggo munggah kaji ana negara Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amine kok ora bareng lho, Cak. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Sing muni amin apa meneh tek amine banter tak dongak-dongakno muga-muga rezekine turah-turah. Sing nguri kae ya ngono kok. Amin ae semene kok ora kabeh. Sing ora muni amin ya tak dongak-dongakno. Muga-muga putune wae sing tambah. Putu nggih rezeki kok nggih, Bu, Pak. Nuwun sewu ya iso. Menawi dalem mundhut pirsa ngenani kabar utawi warta ing Kasunanan Bonang. Alhamdulillah ing Kasunanan Bonang samenika ayem tentrem. Katahing para santri saya dangu saya ngrembaka. Malah samenika kula tambahi mergi papan dunungipun boten amot saking katahe para santri ingkang sami ngaji wonten ing Kasunanan Bonang. Kang Makdum. Kyai Sultan. Pengayo wonten Kasultanan Demak Bintoro tansah kapiran wewarah dening para sadulur lan para dewan ulama ingkang saged anderek kregengaken wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kula matur nuwun sanget. Kepareng lenggah ingkang prayoga. Ngestoke jauh. Kakang Patih pura salam. Paring sabda katimbalan Kanjeng Kewajiban ingsun ndak pasrahke marang Kang Sira lumarap. Ana ing Desa Mojo Agung. Kabal mbok bakul sinambiwara. Ing kono dadak ana laskar sing Mojopahit kang bebodro ngadhep paguwa. Bener apa ora? Duh Kanjeng Sultan menika mboten sisip. Kula mingkah wonten ing Mojo Agung.
Sondong lawe keterjan pancen adik panggon kathahipun para laskar saking Majapahit ingkang sami ngaso kawen. Ing mriku kula imutaken bong nganti moh paribasanipun perkawis nyuwun lilah kesodan Sultan nanging boten kersa babar pisan. Satemah kula peksa kanthi kegiatan okeng para prajurit sing kudu perang. Kawula Majapahit sing murid saking Mojaku. Campur perang kala wau peranganing kawula ing Demak sami kasoran. Kalau sepiro peranganing siswa sing Mojaku ngantos prajurit sing Demak Bintoro padha kalah. Tugas Sultan tadat kowe kathah. Kula mingga wonten Mojaku menika namung najaken boten urip perang. Namun saperangan prajurit ing sami nggerake kula. Raden calon perang ngantos korban kala ing Demak lan kewilangan kapasok pitung diraken. Supaya mun Nari, kaperang lagagang prayoga. mangestoaken jan. Kakang Sunan Bonang Yai Sultan. dadaan legasi Sondong lawe Reges lawe keterjan wis mawani bebodrong ngadeg pagron tanpa nyuwun palih dateng pejar ingsun mriku kleru peralatan wonten Kasultanan Pak Bintoro saya ing kalenggan mikus wani merangi prajurit sing Pak Bintoro cetha ature Kakang Patewra salam sabikala mila kula titip wonten Kasultanan Demak Bintoro Keterjan balik kula jaga. Mangke. Arep tindak. Indak wonten Mojaku. Apa wis bener? Kone arep tumindak kowe kok babar pisan rumangsaku ora nganggo dihitung, ora nganggo dipikir. Ya iso. Aku percaya umpama kelakon Yai Sultan Patah nyalirane pribadi tumuju ana ing desa Terjan tanding karo Ki Terjan sandane mesti bakal tapis tanpa tilas. Ning elingo Yai Sultan kuwi sawijining sembahan. Sawijining Amiril Mukminin. Apa kang dikarepake Amiril Mukminin? Amir kuwi ngarep, mukmin kuwi kabeh wong Islam kang cumandha ana ing laladan Demak Bintoro. Gelem ora gelem? Yai Sultan saiki kuwi perangane ulama ing Demak. Al ulama warisatul anbiya. Ulama kuwi warisane para nabi. Warisane para anbiya. Dadi nek wis gelem marisi ora ketang sapro pirane ayo mulat marang pakartine Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja sithik-sithik nggunakake nepsumu. Beda lamun biyen si Adi isih kasar, isih nom-noman, durung duwe panguwasa. Lindak sapecak tembung saklimat. Iki dadi tulatane kabeh para kawula. Lho nek kelakon kae lho. Sultan Patah nyalirane pribadi tanding karo kawulane dhewe. Terjan kae isih wewengkonmu. Isih wewengkon ing Demak Bintoro. Ngono. Dadi kepiye wae dipambeng gunakake kawicaksanan. Aja sithik-sithik nganggo nepsu tur jumangkah pribadi. Saru. Nanging Kakang Matung, rumaos kula menika dina dateng Ki Terjan sadane. Saya-saya geni sak plempung nggih Pak. Menika mboten ninggal kabras tumundak Ngomyawara. Ngene ya. Sultan. Apa to sebabe wong tuwa kok wani mati
matur kang kaya ngono. Sebab tak ibaratake iki terjan kae gajah kang wis bedal saka wantilan. Iki longkok. Wong Demak samene kae para prajurit ora bakal bisa nyekal pangamuke gajah kang bedal saka wantilan yen ora stratine. Kakang Madu, Apa? panjenengan ngendika gajah ingkang bedal saka wantilan. Heeh. Lajeng mawi sarana menapa gajah bedal saka wantilan lajeng sinten? Sing iso nyekel kudune ya stratine. Stratine iki dumunung ning Demak dhewe. Dumunung wonten ing Kasultanan Demak. Lajeng sinten? Ora liya ya muridku Sunan Kalijaga ya Raden Said. Sebab ngene yen ora luput terjan kae sing rumangsa nampa pamrentane Kyai Sultan Patah. Isih lam-lamen kajayan Majapahit. Mulane sing iso ngelingake kudu Turastos Majapahit. Mongko saka guru sing Turastos Majapahit iki Sunan Kalijaga. Ya aku njaluk yen ora kabutan ana lilane penggalih. Utusan marang prajurit supaya Sunan Kalijaga disuwanake pendopo Ratus Mati. Ya ta. Prajurit boga sawiji kang asira tindak ana ingkang dangu kang supaya Kakang Said Kakang Kalijaga kang supaya marak sowan mereka Sultan Demak. Kakang Sahid ya Kakang Kalijaga Kula Kanjeng Sultan. winantur harja swandika wonten ing Kasultanan Demak Bindara. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Sepisan pikantuk rahmatipun Gusti kaping mongko kalih pikantuk pangestunan dalem. Kadilangu tumapak wonten Demak kalis ing Sambikala. Amung kemawon Kanjeng Sultan salam taklim kula keswa tampi. Sangat anggen kula nampi mugi ndadosaken simat. Kakang Sahid Paripandika ing Kasultanan Demak Bintoro menika wonten danu. Bebasan kaseputing mendung anggen danu. Anutupi wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. ngenani menapa? Kadaya saka tumindak pakartining sisa laskar saking Praja Majapahit. Kiterjan Sondong Lawe reges lawe saandhanipun ingkang wani bebodro mapan meguron wonten ing Desa Mojoagung. Nanging boten nyuwun palilah dhateng Pejalingsun. Malah kapara klutusan dhateng Kipatih Wonosalam. Ingkang supados kiripih ngrerepa kersayun palilah marang Pejalingsun sang sedangu piyambakipun boten kersa nampi. Malah kapara ndadosaken pasuwayan perang prajurit Demak Sabikala. Pancen iki kan dirembuki ngenani Ki Sondong Lawe sawadya balane. Sondong Lawe kadhep peguron nggih. Rama Bunda. Apa Manut aturipun Yayi Patah ya Kanjeng Sultan. Nak terjan Sondong Lawe wani merangi ana ing Rama Bunda. piye? Nuwun sewu nggih. Wonten tetembungan Terjan Sondong Lawe nika wong cilik. Nak ana kuman-kuman sithik, nak ana perang mati sithik. Kok wani merangi ana ing Demak, niki rak mesti wonten perkara sing mathok. Perkarane napa, Rama? Ngene lho, Beb. Kowe ora ngerti to. Pangwas ing Demak kuwi pangwas
Islam. Ayo wong terjan iki ming pirang dinten to he. Karepku wong terjan kae kabeh tak Islamke ngono he. Jadi kerjaan sondong lawe yang saged penjenengan Islam. Tak Islamno. Mergo Demak Negara Islam. Apa? Ngeten. Heeh. Wong iki mboten nyalahke kerjaan, mboten nyalahke Kanjeng Sultan sing kula salahke niki sampe. Lah kowe nyalahno Kula kinten Rama Bonang sampun kono. Heeh. Lakum dinukum waliyati. Agama niki mboten kenging dipun peksa. Kantos medal saking perengkuling ati piyambak-piyambak. Nak sampean meksa terjan sondong lawe mung sak bintir panjenengane selamaken. Ngoten iki wonten tetembungan asu gedhe menang kerae, kebo gedhe menang gundange. Rama Bonang, kula tak takon nggih. Umpami niki tembung umpama niki tan kena bal. Sampean dipesa diken mlebet agami sak sanesipun Islam ngoten nggih. Ya mah Kula agama niki mboten usah dipun peksa. Ngeten lho Rama Bonang. Heeh. Tentreme negara niki mboten ngemungke terjan sondong lawe ingkang neneka wonten ing Maja Agung. Mboten ketan menika agamanipun Islam, agamanipun Buddha, agamanipun Kristen. Sedaya dianggep kawulanipun. Mula negara mboten saged tentrem mergo duwe panjangka. Demak negara Islam kawula tak Islam kabeh mboten saged. Wong manusa niki gadah karep dhewe-dhewe. Karo ngeten, agama sedaya niki apik. Islam nggih apik, Kristen nggih apik, Buddha nggih apik. Mung manusane anggenipun nindakake saya-saya mongso mboten bener niki kena darani mboten apik. Salamatul insan fitnil insan. Yen sedaya agama mawi tembung ingkang sae ngugemi dhateng kapitayanipun piyambak-piyambak niku kasebut sae. Lah Islam kanggone wong Islam nggih apik, Buddha kanggone wong Buddha nggih apik. Padha-padha apike sing baku ayo padha rukun agawe santosa, budrah agawe cerah. Nggih napa mboten? Wes lah kon jangkai wong tuwa wes. Wes kondha. Kowe nek ngurune wong Tengah. oh alah lele. Kowe kuwi lho, Said. Kowe iki mbok ngrumangsani, kowe tak takoni saiki kowe. Kowe dadi sunane sing dadekno sapa? Sampean. Sing baiat kowe sapa? Sampean. Umpama lho, biyen kok kowe ora ketemu aku. Kowe isih dadi bajingan, kowe isih dadi gento, kowe isih dadi rampok. Lah saiki bareng kowe pinter kowe mulyai wong gerang. Sampean bae kula wong apik. Yo ora getop. Kula dhisik malih. Heh. Kula bajingan. Heh. Malih yo Lho paling kok ana gurune? wonten. Gurune sapa? Sampean. Lho kok aku gurune? Kula mung isih. Muridku. Asa kula malih tak sampean gurune malih. Kowe iki kok Ngeten lho Rama Bonang Iya. kula semawon. Heeh. Panjenengan nimbali kalih kula wonten ing Demak niki jane wonten kepentingane napa? Iki mergo punjering perkara iki terjadi. Kowe ditimbali ning pendopo Demak, kowe supaya merangi wong terjan ora cekal merangi nek kowe iki. Sampean dadi sunane wis suwe apa lah? Lho aku dadi sunan niku wis sedina kok ngene menotut to banget. Sunan, tembung sunan iki suwe makna witing budi wing kawruh. Kawruh kapucik kanggo piwulange kawula. Ya, Sunan iki damele napa? amar makruf nahi munkar. Siar agama. Ya kula kok sampean keng perang. Perang iki elek napa? Yo, delok kowe. Ya elek ya apik. Kok jenenge perang. Ngeten ya Rama. Nak kula ken siar agama kewajiban kula gelem. Nanging nak kula sampean ken perang wallahu alam kula mboten sudi. Ora apa-apa. Mergo kowe saiki wis
bawahan pabrik sing boten gelem kerja. Niki dipecat lurah. Lah nek kula Sunan dipecat iki boten umum. Kata ora umum gene. Boten napa-napa kula wong Islam. Inna wa ma'asobirin isiru wa sobiru wa abiru alakum tattaqu. Kula sabar mergo kula wong Islam. Nanging Romo. Nanging piye? Nek kula boten trima demo kali sampean. Ampun nyalahke karo Sunan Kalijaga. Mlopo engko Sunan Kalijaga nek kowe agol-agol bolo nek balane sepira nderakeh balaku. Akeh golok. Akeh balaku. Jajal saiki contone piye nek ada akeh Nek balaku. wong Islam ting Demak, ting tanah Jawa. Iya. Niki balane Rama Bonang, nggih balane Sunan Kalijaga. Mergo padha-padha. Wong Islam Nanging ana sing niki balane Kalijaga, mboten balane sampean. sak omongan kok melepo jajal. Balang sing ora balaku lho sapa? Mudin sak Indonesia. Lho kok mudin sak Indonesia? Lho sampean mboten percaya. Nah, Saniki tak peke contoh Contoh? kagungan kersa. Iya. Ngawontenaken syukuran, Heeh. mesti ngawontenaken kajatan utawa kondangan. kondangan. Nang wong tangga-tangga diundang samping rumpuk, Mbah Mudin ditimbali kon ngajake anggenipun syukuran. Heeh. Sampeyan mireng. Piro apa? Pisan tanduk rono Gusti Allah. Ya, Kaping kalih hormat junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Sing kaping 3 hormat danyang kaki danyang sing bau reksa desa Mantingan. Hit gawe Iki dihormati Iya. mergo cengkal bakal Heeh. tanduk sing kaping 4. kaping papat. Hormat Kanjeng Sunan Kalijaga sing jaga sakrina lan pengine. Sampeyan ate kudu Mbah Mudin tanduk hormat Sunan Bonang boten wonten. Dadi kalah sak mudin. Sik, Sik. Sing ngomong kowe terus marai kok. Aku tak omong. Nuwun sewu niki Mbah Mudin wonten apa boten? Mbah Mudin. Menawi Mbah Mudin karo kula nyuwun. Nek hormat ampun Sunan Kalijaga. Hormat Sunan Bonang. Nggih. Nggih. Sampeyan kandhani nggih Pak Bu. Mbah Mudin nek hormat hormat Sunan Bonang nggih. Setuju napa boten? Sampai ini ampun ngewangi Sunan Kalijaga niku. Sunan Kalijaga niku Sunan kene. Sunan Marang. Pokoknya sampai aku ngewangi bupati Sunan Kalijaga. Ae-ae diajahi asok 10.000. Sampai ngewangi kula mawon. Sunan Bonang. Kula diajahi sepeda motor setunggal-setunggal terus tiap-tiap. Pinten-pinten sampean ngewangi Sunan Bonang apa Sunan Kalijaga? Sampeyan ngewangi Sunan Bonang apa Kalijaga? Sampeyan ngewangi Sunan Bonang apa Kalijaga, Bu? Yang mriki mboten gathok, ora gathok. Ora gathok kok kene ora gathok. Ora gathok, Aku iki arep ngajian sepeda motor. Lho kok dipilih gathok ya apa gathok? Pinter-pinter. Lho kok pinter? Apa sebabe motor karo kathok kok dipilih kathok? Heh. Anu Pak motor karo kathokan paling. Kaya petek. Aji Sultan kepareng kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Ayo Sultan. Menapa menika kalestanan seratinipun? Menika seratinipun tenanipun Kalijaga niku ngeten lho. Sultan. Kalijaga iki ketoke ora gelem. Nanging Kalijaga ne adakane duwe cara dhewe. Carane nggone bakal ngelingake wong kang lagi kalipun. Niku carane Kalijaga. Ning nun sewu. Ben rangkep, ben kokok. Ben jenengan ora was-was nggone mikirake wong terjan. Niki kula tesih gadah jam. Lajeng sinten? Lho, Jabar Sodik Sunan Kudus. Menapa kula piyambak ingkang paring kedah lumawan ing Pati Kudus, paring pirsa dhateng Sunan Kudus. Kakang, menawi
Kanajan nika kados ngaten kula Semara. Semara. Menawi ngaten kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Bertosian. Aku njaluk pamit dulu. Ingkang atas tika Kakang Sunan Panjur. Assalamualaikum, kabeh. Bapak Dewi Solo, Sultan, senaos sudah kados ngaten monggo. Nika kula aturi kabeh prajurit kang sepatus jagi-jagi tapel piringipun Kang